melu nenek. Bapak. Wis kono dinikmati. Bapak. Ora kono manane. Wah, Truk. Kliwatan. Kliwatan piye? Iki ora entuk pateni. Aku ora tegel iki, Gong. Awakku. Candra satur ya Gus. Ana satya bagus ora jamak mlaku jen tengah as mandeg den mandeg-mandeg aja mati tanpa ran sapa jenengmu ngendi pirang ngaku jenengmu sapa? Truk. Kok dengaren iki keluwihan pemain apa? Lah opo? Wong biasane iki ora tau nganggo kaya ngene kok iki wis kebacut dandane. Nek ora metu mesake ya ora apa-apa sedila-sedila. Wong jenenge bocah cakil ketemu Ndara Werjanaka iki filosofine iki dhuwur. Waduh. Ha iya. Kowe batur apa padha cerewet? Sapa den ngaku? Kuwi dhisik ngaku pracika ngendi dedongko. Wah, masa sosor basane sing parat. Natan kebutuhan itu padha doa aku ing papan ning tengah ngalas kene aku Degya Kala salukat katut mbarat. Degya Kala salukat katut mbarat ya. Pengareping para wadyabala buta ning tengah ngalas. Aku ngirit para wadyabala kadang-kadang kabeh ngupaya panganten. Mula ora usah dadak sangga runggi sawijining panakawan kuwi menen ora aku tangone badak kula mangsa dening kanca-kancaku kabeh. Aja nganti kowe nadak kula mangsa panakawanku yen kowe luwe Maragagi Janaka panganen. Aranmu Raden Janaka dasar para nyata. Tindak menyang Titen ngetutake jumangkeng suku krentek ing ati ora pajut kudu bali. Ora ana dawuh tondo balekake wong lumaku ndas buta kawon gawaran janur kuning. Ndak sampar ndak sandung remung kudu suku tak pagas turiko. Ane rajang parisane buta apamu kang tak wedeni kacing dhuwur. Kurang gedhe ku mega kurang duran canco aldoko legane atiku aji japa mantra. Ora ana jamak umring satur meguru bathanging buta arta walika dasar yaksa para sangka babar apa. Bumi gunjang kanjing langit kelap-kelap waton. Berkincang ing risang mawe gandrung. Kekejroe malah bancal kopat capito tak angin. Kelora candak saut tatape kemudul gogrok wanamu den. Oh!
Karepe kok rembungae. Wong minggu ngisi wektu sedhela kok. Yo arep perang terus ora. Mati. Sampurna dening ayo tunggale ini sampurnake. Ayo Gong, yo. Dak wektune entek, ha. Wah, ono buta patene ya. Ya. Aku sing buang, hut. Ayo Gong, yo. Yo buang batang buta. Terus. Ya. Pokoke anggere nang buta kepruk mati langsung tok buang lho Gong ndak. Badange ngambon-amboni. Heeh. Waduh. Ayo Le. Siap. Wes pokoke. Tindake terus ya. Buang Gong. Oke. Ora kono manane. Wow, Truk. Kliwatan. Kliwatan piye? Iki ora entuk patene. Aku ora tegel iki, Gong. Awak koting plenthung kaya ngono kuwi kok penyakiten. Wah, galak iki. Galak wae tak yang ilmunya. Anakmu ilang ora? Nah ini apa? Iki lho irunge padha. Ki anakmu iki. Bapak. Bapakmu iki lek nyandang mangan rada melu-melu nane. Bapak. Wis kono dinikmati. Bapak nangis nak lela nak gendong nyak bangun anake mbak ilunge nyok ngak manen nulun karo bapak ilunge nyok karo bapak nulun karo bapak ngompol bapak diganti popoke anake diganti ndak manyuk angin nenapan lho nyarine cah nyilik kok wis rungut nyilik nang golek melarat kowe terpasok kelebu kancane ra nyaro ayo ambekno patine kancaku tak antil dasmu lho Gong
Laru nuthuk sirahe kakang ora. Sori arang petenge. Mujar wae. Wong buta yang ngene kok dingurip ora. Putra, golek Yadi. Hah? Golek sapa? Golek Yadi. Agak jelek-jelek television. Agak jebule tak jelek. Agak jelek. Geleleng saiki wis. Mukti wae. Agak jelek. Wis maneh nganggo mobil barang kowe saiki. Agak mobil iki. Cuma bojone tukang paes. Kaya mengusung-usung ta kowe mengan. Gak bakal aja ketewe. Kene. Saiki kuthuk kowe bar konangan ala. Terus. Ndak ada mati-mati iso hendoe. Agak kene. Kang, ora apa-apa le. Goleki kelemane. Nek sirahe ketoke atos ki wong ndase mengkilap kaya ngono. Biar sirah dhuwur ora apa-apa ya sirah ngisor. Dian Petruk iki meng dingangah ponggene.